Iku napa nyuwun tolong di jelasno masalah dino dino lan pasaran. Misalnya Senin niku pinten, Pon niku pinten, kados ngoten niku. Dino iku ana lebene dhewe-dhewe. Dino iku sing ora duwe sisian mok Jumat tok. Nek Senin niku 4, Selasa iku 3, Rebo iku 7, Kamis 8, Jumat iku 6, Sabtu 9, Minggu 5. Lah iku sing sing ora ana gandengan iki Jumat. Jumat iki ya kok nek dina nek pasaran kan Legi 5, Pahing 9, Pon 7, Wage 4, Kliwon 8. Dadi ne Jumat iki manggone itungane ana lor. Jumat iki ana lor. Jumat nak lor. Baik. Terus naga dina niku pripun? Naga dina kuwi dipekno gandengane sangka dina karo pasaran. Upamane saiki dinane apa iki saiki iki? Saiki ngat ngat apa itu wae ngat kliwon. Kliwon. Kliwon iku 13, 13 kuwi diitung songko etan telulas iki bali no. Berarti ngitungnya saking wetan. Etan. Lah ini wetan iki dari wetan iki mung wiwitan. Kabeh asale songko wetan. Mlakune ngulon. Wetan wiwitan. Wetan wetan wiwitan. Nogo dino. Nogo dino iki telulas koyo ngapiwon iki telulas telulas iki kowe balik noetan meneh dan ini kiblat papat ki ono isine kabeh kiblat papat ayo wetan kidul kulon lor tak kiblat papat panene ngat kliwon niku 13 13 ki nek etan nggih. Sing diarani naga dina netan kuwi nek ape boyongan netan lereno dhisik. Yes, omahe madhep nang ndi wae sing penting aja boyongan netan. Mulane nek wong golek dina pamane nikahan kok wis kadung dinane iku lah. Naga dina netan nek nikahan ngantene kudu manggon netan madhep ngulon. Aja sampe ngadhep naga dina. Kudu numpak dina. Dadine numpak naga. Nggih, nggih, nggih. Padahal dina ning lor ya ngantene kudune lor. Ora oleh madhep ngalor. Nek madhep ngalor kuwi jenenge mlebu lak-lakane naga. Caplok naga. Caplok naga kuwi naga dina lah nek ana naga dina berarti ana naga taun. Naga taun kuwi sing umume diarani jati ngarang. Jati ngarang iku. Nah, jati ngarang kuwi tiap telung sasi ngaleh. Upamane Suro, Sapar, Mulud ki no etan. Nggih. Suro, Sapar, Mulud no etan, Mulud Batung Mulud Jumati Lawal, Jumati Lakir wis minggu wis nang kidul. Apa Mari lahir, Rejep, Ruah, Poso, Mingkulon. Sawal, Selo, Besar, Nolor. Suro, balik, ngitan meneh. Berarti nek sab, nek upamane dikawai besar. Upamane kok besar, besar ini ngelor. Besar ini ngelor. Besar ini ngelor, ini ngelor, ini nogo tahun. Nogo tahun ini biasanya sukertane yo. Iwit gawin ini ngenteni setahun. Saksuinnya setahun. Ini ya kabeh ana kodrat ana wiradat. Nah, wiradat iki jeneng kodrat iki ana sing kenek diwiradati ana sing ora kenek. Nek sing ora kenek diwiradati kuwi wis takdir. Nggih. Contone takdir ambek kodrat kuwi bedane upamane nek awan iki kodrate panas,
tapi mirat dadi kodrat piye isane ora panasen. Disiasati. Nah, disiasati. Jadi mirat dadi kodrat iki padha dhewe nyiasati. Nyiasati kodrat di akal piye isane ora panasen. Dino dino kanggo perjodohan kuwi nek nek iso ya kudu iso aja kabeh dinapik tapi sing cocok sing endi wonge wetone apa karo apa lanku digoleki dino sak pasarane patokane nganten dadi patokane ora kok sing digawe nego ratune rajane iki nganten. Dadi ini wong tuwa anut nganten katut. Dadi sing ditoto ki anak iki mau. Wong tuane ditoto ki biyen, dadi ini patokane nganten. Dina kelairane nganten kalih. Persatuane nganten loro kuwi ditoto digolek inggon sing isi. Mergo nek kabeh dinane apik lah, tapi sing golek sing cocok. Cocok ya. Termasuk golek inggon sing isi aja sampe nata anak tinggal nggon kotong. Lah oleh kaya pira-pira yo entek wae. Nah, golekno calon wong lanang wedok, wong lanang kuwi sing ngupaya rezeki wong wedok pawakan adah. Aja ndekek adah sing kotong, sing bolong. Mulane pawakan adah kuwi pawaan adah mbek pawaan isi iki ditata sing trep nek dina kabeh apik lah engko karek cocok kali mbek wong. Nah biasane temu pinten niku sing mboten angsal niku nek jodohan niku. Nek pada umume wong jodohan kuwi sing ora ngarani ora oleh tapi akeh sing ora wani. Nek ketemu 24 sing diarani 24 iku pati waram. Mergo sedina sewengi iku 24 jam. Dino rolas jam, sewengi rolas jam, setahun ya rolas sasi. Nah, dino pati warang kuwi orang di patlikur. Patlikur upamane sing luweh di wedeni wong kuwi orang di patlikur. Upamane kok 11 karo 13 kuwi temok patlikur, tapi kuwi ora mboten di wedeni. Ora cara kewan ora galak. Cara kuwi ya patlikur tapi ora pati warang pas iki sing jane pati warang rolas padha rolas. Upamane rebo pon rolas. Pon kuwi rolas terus sampe Selasa Pahing kuwi rolas. Ngoten niku sing anu. Panen metu ning rolas-rolas. Karena butuh tantangannya kapan-kapan itu ono lima. Terus ini gunung apa? Nah itu tumbas-tumbas, tiba terus kok wonten tonika atau apa nih? Tiba gunung, tiba. Iku apa nih gunung? Iku hitungan siji-siji. Hitungan wi ono sing Mojopahitan, ono sing hitungan Mangkunegara. Lah sing tak nggo, sing tak nggo ki asli hitungan ke Mangkunegara. Iki kok keraton. Iko Praton Solo iki. Nah. Ana sing perbedaane wongku. Nek aku dina iki yo ngitung diarani panatik yo nek diarani ora yo nek. Soale tak wawas sak bener e ora muk sak apike. Mergo nek donya iki wah gingsir. Contone saiki sing saiki iki taun Masehi 2019 iki nek hitungane nek taun Jawa iki bulan karo hitungan iki wis geseh 2 dina. Dadi nek bulan srengenge bumi kan planet kuwi berputar to. Mbah berapa tahun sekali mesti maju mbah sak menit mbah pira sampe saiki. Contohnya saiki tahun hijrah, tahun Islam sampai tahun Jawa. Ki ono kebersamaan dino bareng. Cuma enek wong tahun hijrah orang di pasaran.
Nek taune wong Jawa mlan jare ni abuge iki mergo kuwi dina sak pasarane lengkap. Abuge kuwi alif rebuage. Alif rebuage. Heeh, lha nek asapon kuwi wis Jawa Islam. Jawa Islam jenenge asapon alif selasapon kuwi majus dina. Lha nek khusus taun hijrah kuwi ya ora ana alif, ora ana asapon, ora ana abuge. Hijrah ya hijrah. Patokane dina ora mergo ora di pasaran. Nggih. Pasaran. Lah mulane kaya kadang Nabi Muhammad biyen laire dinane Senin. Kuwi nek tiba hitungan Jawa tiba tahun wau. Tahun wau. Heeh. Ah, padha mek tahun saiki 2019 iki tahun Jawa tahun wau, tahun Senin Kliwon. Nah, ditenane ngene. Angger tanggal 1 dinane apa? Engko tanggal 12 mulut ya iku. Iku pas wetone Nabi Muhammad. Dadi ana kebersamaan iku. Cuma ae kurang lengkap. Nek tahun hijrah. Tahun hijrah ya tahun Jawa katake kacek 512 tahun kuwi dhisik Jawa. Wong Jawa wis nemokno taun, wong Arab ijek ruwet. Mergo jaman semono negara Arab iki negara terkutuk. Dadene merdekane cara amane Arab kuwi ya sajoke laire Kanjeng Nabi kuwi. Diketah anu ya, tak belajar Jawa ya, sinau ten pundi-pundi sing penting. Nek wong Jawa kuwi sing bener sinau apa ya, apa wae ya wis, tapi wae dhewe aja ditinggal. Ya wis. Ora nglarang sinau. Sinau nambah wawasan to. Nambah wawasan, nambah pengetahuan. Mong wae nek wong Jawa sinau liya-liya ya wis, tapi wae dhewe aja sampe ditinggal. Mengko ndak gudang, kelangan lacak. Mergo wis saken contone yen urung ana pengaruh apa wae sing pengaruh sing pertama ning Jawa kan nek gak salah ya kaum Dharma nalika tekane Aji Saka kan tekane Aji Saka maune kan urung ana pengaruh apa ana Aji Saka kuwi kan Aji Saka dhewe kan ya wong Arab tapi gede ini no India. Nek ora salah Jisoko ki wong tuane kuwi Mpu Abu Jali. Apa wong Turki apa wong Pakistan? Lah iku Mpu Abu Jali kuwi duwe dulur tunggal guru no India. Luwih tuwa kono dadine cilikane iku dekne dingengerno delokno istilahe mung dipondokno ning India. Di sekolah nggone Pak Dini tunggal guru mau Pak. Ning kono ya ngono. Ceritane kuwi sekilas kowe tak tampa anakmu mbok elokno sinau ning kene tapi ya tak janji. Nek tak pendem 100 tahun apa 100 dina apa 1000 dina ora mati tak tampa dadi muridku. Tapi akhirnya disetujoni lah dipendem ki maksude ngono. Kon poso meluang. Ora kok dipendem. Nggih. Kaya mendem wong mati. Wong mati ka. Ya poso meluang lah istilahe kan. Mulane wong Jawa-Jawa kuno biyen wong kene ya, wong Jawa kan akeh sing di pengalaman ngono kuwi. Kuwi pengalaman sangka Aji Saka. Lah nek wong Jawa dhewe nalika urung ana pengaruh apa-apa, Jawa iki kan nemokno Jawa iki kan asline kan dekne golek Gusti Allah. Sing bener aku urip iki mesti ana sing nguripi. Sapa sing nguripi? Dadine dekne iki wong ora pengaruh tiyang dindi, sing dindel mau apa? Anut mlebu metune napas ambegan. Ah, jarane mujawa, iki jarane Jawa. Dadine akhire dekne kuwi oleh wisik, oleh bisikan kuwi nek ana kuwi tak arani wong Jawa. Mergo asal-asalnya sampai mujo, boleh nemok lo.
Nah, ini wong Jawa nek malam dah nek nek kimchi tangane plek iki, ngene iki pek-pek iki ra kepiki. Iki nggambarno nuduhno antarane lahir karo batin wis keplok. Dadi ne aku ya ora ngarani liya-liyane kleru ora, tapi iki wong Jawa iki nek manembah iki lahir karo batin wis keplok. Nah, terus suwe-suwe ngantek oleh wahyu tanah Jawa iki sing diarani caraka Jawa. Mane tanah diarani tanah Jawa, ngono tanah nggone wong sing seneng muji Jawa. Oleh golek Gusti Allah iki ngono carane piye. Cara singkate. Nah, terus wong Jawa oleh wahyu sing diarani caraka Jawa ya ono caraka sak tutupe kuwi. Ono caraka kuwi tegese ana utusan. Aku wong urip kuwi ana utusan. Dewi utusan, utusane sing gawe urip. Ono caraka. Ono utusan. Ono utusan. Dhatasawala, dhatasawala kuwi tegese utusan mau datang suwala. Utusane Gusti kanggo ngopeni manungsa kuwi. Nek iya ya iya, nek ora ya ora. Datang sawala. Dhata sawala kuwi tegese datang suwala. Datang suwala. Datang suwala kuwi ora cidra. Jujur nek iya iya. Utusan iki nek cara agama saiki diarani malaikat. Malaikat kuwi ora kedunungan nafsu. Okay. Mulane ora iso goro. Banyak wong Jawa penak nek ngarani diri sedulure dhewe. Lah iki terus padha jayane, padha jayane utusane padha wae. Apik lan elek sing nitani apik lan elek iki padha wae. Kekuatane lan gegedhene apane padha wae. Cek lanang sing wedok nek wis padha jayane wis wayahe kae wayahe birahi kae elek yo ngaca yo ketok nguwanteng rasane. Lanang yo ngono wedok yo ketok wae. Wis padha jayane lah. Terus ngguri-ngguri terakhir ki moga bodhong moga bodhong iki tegese bareng-bareng ninggalno donya donya bareng-bareng sowan balik ngasani Gusti. Moga bodhong moga bodhong ana caraka dhatasawala padha jayane moga bodhong moga ora moga moga bodhong iki tegese ning kuwi mungko nek dijah siji-siji tiap huruf ana maknane dhewe-dhewe. Wonten piyambak? Ana. Aksara 20 iki manggon sak badan wujud. Sifat 20 ning manungsa. Ya Allah. Ora. Nggih, nggih. Ora karangan iki wahyu bener-bener. Dadi ning wong Jawa kuwi urung ana pengaruh apa wae oleh pituduh iku. Mulane wong biyen wong Jawa kuwi nek wong lara kuwi sak kecekle nyekel godhong apa dicandak. Nah, nek ngarani biyen mantra apa suwuk nek saiki donga. Muk bedane wong Jawa kuwi nek duwe donga kuwi wiwit biyen sampai saiki ora oleh ditulis. Ora oleh ditulis. Nggih, nggih. Lah kena apa aksara Jawa ditulis? Mun aksara Jawa kuwi dudu gaweane wong Jawa, tapi gaweane Aji Saka. Lah Aji Saka kan wong kono. Gek. Kan dhewe mejowo bareng wis oleh kepinteran kuwi mang mejowo dadi sawung ambek wong Jawa iku ditakoni ya oh urupe piye ana cara-cara Jawa ya ora ono dadi ne oleh wahyu kuwi rupa kaya apa ilham kaya dia petunjuk suara tok suara tanpa suara. Rupa ngoten nggih ora rupa suara nggih nggih nah, bener nek aksara Jawa iki tinggalane Aji Saka bener tapi kata-katane rupe ucapane iki asli oleh wong Jawa dhewe iki wahyu tanah Jawa iki akeh tunggal-tunggalane akeh.